Shalom para sedherek ingkang kinasih. Sesarengan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara. Ira-iraan ing dinten menika nindakaken sedaya prakara tanpa panggrundel. Sumangga kita sesarengan maos kitab suci saking Filipi kalih ayat 11 ingkang mekaten. Lakonono samubarang kabeh kelawan tanpa panggrundel lan suwala. Ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang nindakaken dawuh pangandikanipun Gusti lan ngestokaken wonten ing gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasihan, pangandikanipun Gusti ing Filipi kalih ayat 11 menika paring piwulang ingkang cetha lan teges supados saben tiyang pitados nindakaken sedaya pakaryan gesang kanthi manah ingkang ikhlas, boten kebak panggrundel lan suwala. Ing gesang saben dinten panggrundel asring medal kanthi alus, boten tansah kawujud tembung, nanging kadangkala katon saking sikep, raut pasoryan lan cara tumindak kita. Ing satunggaling gesang jemaat asring kepanggih nalika warga pasamuan kaparingan tugas ngresiki gereja utawi dados panitia pahargyan gerejawi utawi peladosan ibadah. Wonten ingkang nampi tugas menika kanthi sukarna, nanging ugi wonten ingkang nindakaken kanthi manah ingkang ngresula, malah wonten panggrundel ing manah. Kok kula malih utawi liyane kok ora diparingi tugas. Panggrundel menika asring nimbulaken swala alit ing antawisipun sesami warga jemaat. Kejawi menika wonten ugi kahanan nalika jadwal pelayanan boten cocok kalian kepentingan pribadi, saengga nimbulaken rasa nesu lan kuciwa. Menawi kahanan menika boten dipun tanggapi kanthi manah pasrah lan andhap asor, saged ngrisak karukunan ing pasamuan. Saking pangandikanipun Gusti menika kita dipun emotaken bilih sedaya peladosan ingkang kita tindakaken sejatosipun kagem Gusti piyambak. Nalika kita saged nindakaken kanthi manah ingkang ikhlas, sanadyan boten wonten ganjaran lan pangajen saking manungsa, Gusti mirsani lan ngraosaken kasetyan kita. Gesang ingkang tanpa panggrundel lan swala menika dados paseksen iman ingkang nyata tumrap sesami. Panuntun panyuraos, menapa kita sampun nindakaken peladosan kanthi manah ingkang ikhlas utawi taksih wonten panggrundel lan suwala ing manah kita? Menapa sikap lan tumindak kita sampun dadosaken katentreman lan pangrukun ing jemaat utawi malah nate dadosaken kuciwa lan padudon tumrap sesami? Sumangga kita sami ndedonga. Gusti Allah ingkang Maha Asih, mugi paduka kersa paring manah ingkang andhap asor lan kebak raos syukur dumateng kawula. Mugi Roh Suci nyagetaken kawula supados tansah ngladosi paduka kanthi manah ingkang ikhlas, tanpa sungut-sungut lan tanpa padudon. Mugi pasamuan paduka tansah kapenuhan katentreman lan katresnan. Amin. Para sedherek mekaten renungan padinan ing dinten menika. Mugi Gusti tansah paring berkah. Amin.